Ho. Sing dadi kondo. Lho, sapa nutup kelir? Aja ditutup. Kelakuane mejur meni ora. Silat mau ora. Anakku ngger Antasena. Ndak sawang saka kaduan. Senadyan to pawarta kang sumebar. Anakku lanang si Gatotkaca bakal sinengkakake ngaluhur. Dasare kabeh para kawula wis nunggal swara. Nyengkuyung kelawan tetuka anggene bakal kajumenengake ratu ana ing Pringgondani. Ning prasasat Pringgondani kaya ketaman Badra Hirawan. Badra rembulan Hirawan tegese mendung. Surem sorote peteng dedet lelimengan kahanane. Ya pancen bener kaya mangkono Wanoman. Malah ana bab ing iso nyandadikake bingung bilulungan sakjroning rasaku jibek-bebek jroning pikire Antasena sakjroning Kakang Gatot nedya kasengkakake ngaluhur kawisuda mongko dadi ratu ya gene Ripalungguhan iki malah murca tanpa pepoyan ora ngerti ana ngendi kabur kawusanane aku kuwatir aku sumelang ya pancen tok wong ki yen seneng ora kurang pangalembana nanging wong serik ki ora kurang panyacak. Yen mungsuh saka njaba negara ki pancen ya abot ning luwih abot meneh lamun to mungsuhe sajroning praja Pringgondani pribadi. Mula to Ripalungguhan iki aku matur nuwun makili para warga ing Pringgondani Wanoman kersa rawuh ning praja kene. Ndak aturi melu rumeksa marang kahananing praja. Merga Pringgondani iki negara jembar sing dumadi saka pulo sewu ingkang bebanjaran dumadi saka pirang-pirang golongan klebu golonganing para buta. Aja nganti wisudan sing bakal ditindakake iki mengko sing kudune anggayuh banyu sing bening malah dadine diubek-ubek karo menungsa-menungsa sing ora tanggung jawab. Yeah.
ageng ngira rikala mira ngene noko makikian kumambang katonku mawang wisanyo manampek dhisik manaut sigra marang risang bayu dewi kuasa sisa ana wujude monyet putih kethek wek elek keklek ora pangkling kowe sing jeneng Hanuman. Ya dasar para nyata kowe wong endi? Lekno mripatmu jerengen gobok. Iki wong Pringgondani ning golongane para buta. Blaka Suta blak utang terus terang lamun to Gatotkaca bakal kasengkake ngaluhur dadi ratu Pringgondani aku ora condong aku ora rumaja. Wiwit biyen sing dadi ratu Pringgondani iki golongane raseksa. Wiwit saka Sinuwun Tremboko, Sinuwun Prabu Arimba, kabeh golongane buta, ya gene menungsa wani lanyo-lanyo dadi ratu ana negarane buta. Mula aku tetep ora trima. Nanging nyatane anak Mas Gatotkaca ki dadi ratu ora saka kersane pribadi nanging dipangestoni dening para sepuh lan uga sinengkuyung dening suarane para kawula ing Pringgondani. Aku ora peduli janji Gatotkaca sing dadi ratu Pringgondani bumi angus benjing langit kelap-kelap katon era kincanging alis risang mawe kandrung sabarang kadul ukir moyak maaye mula kang mangkono ora perlu kowe celeng boloken kebolatengen tumrap lakon iki kowe dudu wong Pringgondani minggat janji ra minggat tanganku ndarat ndadamu ra jepak igamu nglayang nyawamu tak guroni biatangmu kowe. Yeah.
Antasena. Ora minggat, nggo gateng gasmu maju. Hop. Cablak. Awas. Oh.
tekan ngendi wae. Gatotkaca tetep tak goleki. Perintah ibuku Batari Durga ora mung nyingkirke saka pringgondani. Nanging kudu disirnakake, kudu dipateni merga Gatotkaca ki klilip mungguing netra. Tur dasare golongan buta. Biyen ya kuwi ratu giling wesi Prabu Pracona sing mateni Gatotkaca. Men wong sak jagat nekseni. Golongan menungsa karo golongan buta ki luwih digdaya ndi? Sapa sing kira-kira glundung ndase nggih pakan gagak batange? Madya Ratriwus kawuri tampilkan bir kita. Oh
Kyai sepuh cukurane nek nganeh-nganehi ngarep klontos mburi gondrong sapa ana tanpa rupa kula menika ugi kawula wonten ing pringgondani mriki dene jengandika ndangu dhumateng jasad kula nami kula pun Ki Cekok Taruna. Sapa? Cekok Taruna. Apa kuwi maknane? Cekok niku jamu, taruna niku nom. Dadi jamu kula niku cawidok nom-nom niku. Mereka lagi banyol-banyol dhewe diguyu-guyu dhewe mun kaya ngono ta niki wau nembe peperangan yo rumas kula dalu niki jenengan nyambut gawe tek penak men jenengan penak denggelmu mlocot kuwi ora iki mau ana saperangan kawula ing pringgondani sing ora condong ora rumajang golongane para raseksa sing ora sarujuk lamun to Kakang Gatut dadi ratu ngono ning sing jenenge Nugroho kuwi aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping racake mesti bareng karo tekane coba buktine lelakon ingkang kababar ana pringgondani iki mujudake pacoban saka Hyang Agung pandadaran saka pengiran minangka tandha tresnane Gusti karo wong pringgondani tanpa beda kaya wit-witan kae uwit yen saya gedhe uwit yen saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajang ning kekuatane wit ki mapan ana ing oyot ki tanpa beda kaya tekad Kakang Gatotkaca anggene kepengin ngayomi marang wong pringgondani kuwi sing dadi garan utawa dadi dasar kanggo srana kasantosaning praja ning nyatanipun kok malah tiba kosok balen piye Ripalungguhan iki para sentana praja pringgondani padha bingung bilulungan merga Kakang Gatut ki murca tanpa pamit. Murca napa kula bar panggih kalian Raden Gatotkaca lek ketemu ning endi? Wonten Gude. Mangandur laku ning angin. Ukur agraning arko kornitara kakiri-kiri orang bumi prakempito padulo mangamba udan tresworlan lesus musik kowe aja gawe fitnah Mbah wis cetha lamun to papan-papan pelanyahan papan-papan maksiat sing ana pringgondani biyen ki sing nutup ya Kakang Gatut lah kok Ripalungguhan iki panjenengane mapan ana kono ki nalare kepiye kula piyambak niku nggih gumun malah nuwun sewu kenging menapa kok Ripalungguhan samangke Raden Gatotkaca menika beneh kalian ingkang sampun beda kalian ingkang wis semunipun kok kados mingerke blating rasa menawi riyen niku seneng karo agama ning sak menika kenging menapa kok seneng tumindak culika rumiyin menika remen anggenipun ngibadah ning nyatanipun sak mangke tumindakipun kok ngumbar dumateng gairah
papan-papan pelanyan pringgondani dipun bikak malih molimo madan madon minum main maling sak mangke dipun rembakaaken kalian Raden Gatotkaca cobi niki lakon napa arep dadi ratu malah ngumbar maksiat kados mekaten ngambara ing awang-awang diajeng bebasan tanapa gagasan satemah kinawa ngimpi mangu-mangu mangun kong kanduan remang jagat iku bato donya ki apa pancen wis kolak-kowalik tenan iki ngendi nggon ngendi papan anane banjir bandang sing gegirisi ngorbanke nyawa pirang-pirang dudu pokale sapa-sapa ya pokale menungsa sing kaya Kakang Gatut Antasena ngopo? Panjenengamu ki arepe dadi ratu. Aku wis ngerti. Sing jenenge ratu kudune kena kanggo conto, kena kanggo patuladan, kena kanggo panutan. Sing mbok anggap aku kleru mapan ana ngendi. Kenapa papan-papan pelanyan Ripalungguhan iki kok uripke meneh karepmu piye? Wis campur karo wong wedok tuna susila iki karepmu piye? Sing jenenge ratu iki sing diayomi ya ora mung para brahmana resi, kiai alim ulama. Ning wong wadon kaya ngene iki ya mbutuhake pengayoman.
ora enek wong wadon sing duwe panggayuh utawa tembunge mentering cita-cita pengin dadi begenggeng ora enek. Ning yo mergo abote lakon sing arep iki jenenge Birgita. Iki nglakoni kaya ngene mergo bola-bali mung dilarani karo wong lanang, mongko ki setia karo wong lanang ora ukur. Mula nganti lakone kaya ngene apa klerune wong wedok iku ning klerune wong lanang-lanang kae. Klebu sing ning mburi iki mirat. Iki nganti kaya ngene mergo pancen ning omah ki ra ndi apa-apa utangi pirang-pirang omahe ya disita karo sing jenenge bab. Yen ora nyambut gawe kaya ngene iki banjur sapa sing ngopeni? Gatotkaca ki ngopeni para begenten ngene iki. Apikmu to basamu. Iso dibasake begenten ora. Ning wis suwi-suwian kaya ngono digething karo para kiai, aku ora peduli. Kowe yo nindakake maksiat apa mestine? Yo mesti. Aku yo nindakake saresmi karo wong wadon, mongko kuwi dudu bojomu. Enak-enake wong wedok ya dudu bojone. Astagfirullahaladzim. Layak lek video call ngangge kaos dhuwur. Malah sing ketok kok ngisore kaos ora. Mikir. Apa ya? Kuwi nyapa to? Aja kaya ngono larenono. Tegese wong nindakake cumbana ana papan-papan pelanyane ini rugi gede. Rugine mapan ngondi? Siji dadak bayar. Yen bojo ora bayar yo pisan kuwi tok. Mung mas kawin tok kuwine iki mbayar terus, rugi siji mbayar, loro dadi penyakit mergo ngibarate iki wujude piring sing nganggo ki wong pirang-pirang. Telu kapusan, kapusan. Ketok iki meringis-meringis jane ora krasa apa-apa asline iki jane. Muni udado ketoke kaya seret-seret tok asline pupune dipluntu ya asline ngono iki. Ya ora iso lah sing cangkeme kaya ngono. Ono rasane yo. Lho, lanang apa wedok? Ya kena wedok. Ora perlu ganggu karo kae. Wong domino, wong remi, wong dadu kabeh tak ayomi. Yen ngono kowe padha karo nyempyokake banyu letana praupane para punden Pandhawa, sakarep mulai ngarani. Yen ngono ora pantes dadi ratu, ora dadi ratu ora pateken. Ning aku ora trimo, aku pancen ora kirim. Geger tenang karo dulur. Ayo. Kakang Mas Gatotkaca klathune ngantos-antos. Klathune njagi dumateng kawilujengan ndika sampun ngantos mangke wonten babab ngandadosaken cilaka. Ya aja kuwatir, sumingkira. Oh nggih. Mugi-mugi tansah lanang juretipun. Ya. Aku ati kaya ngono. Ho! Ho! Tobat gendul-gendul do pecah, gelas-gelas do pecah. Meja bar mati remuk kaya ngono kuwi ya kok. Aturan. Ho. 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 Ho.
lunga sing dadi kondo. Lho, sapa nutup klir? Aja ditutup. Kelakuane mejur mendhi ora. Silat mau ora. Hah? Hah? Pancen kuwi ora kena digawe becik. Janjane aku isih ngeman karo kuwi Antasena. Ning nyatane kuwi tegel mentala karo dulurmu dhewe. Sembur dadi apa? Platuremut paduka menika calon ratu Sembur.